Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'da, la hawla wa la quwwata illa billah. Teman-teman yang saya hormati, demikian tadi saya dengar ngomong sanksi bareng. Saya ingat awal mula saya mendirikan Majelis Ta'lim Bani Adam, guru-guru kabeh wajib ngaji. Itu awalnya ya ono sanksi. Itu sudah berapa tahun yang lalu, saya sudah lupa, tapi sudah lama. Sekarang tanpa sanksi. Wis semangat karepmu, ora ya karepmu. Butuhe dhewe-dhewe gitu. Karena memang ada orang yang orientasi kebutuhannya itu hanya sekedar zahiriah. Pokoknya ngopeni rogo, ngopeni weteng. Soalnya ono sing pendapatnya nih, lewat ngopeni weteng kadang ra cukup, dadak ngaji barang ngono kuwi. Ada arep mudeng piye mikir duwite angel dadak kon mikir ilmu, ada juga yang begitu. Tapi tanpa kita sadari ada satu kebutuhan mendasar bagi batiniah rohaniah kita. Ini nak rembukan bangsane batin ini cah nom-nom wis gak nyandak. Pokoknya pikirannya, bicaranya meningkatkan apa mas? Meningkatkan penghasilan menurut. Rakyat tanggung mamane muda ngono yo ora karuan, tek eneng ndi yo gak karuan. Itu. Maka yang harus kita sadari ada kebutuhan-kebutuhan rohaniah. Yang ketika orang itu tidak sadar, tidak memenuhi kebutuhan rohaniah itu, maka dia mencari pelarian-pelarian yang sebenarnya itu tuntutan rohani, tapi karena tidak tahu, maka akhirnya ya konsekuensi pemenuhan kebutuhan rohani itu menjadi negatif. Kalau kita perhatikan, nak jenengan enten jerawopo, teman-teman yang misalnya malam minggu ada yang ikut geng motor ya, ada toh. Nah, kenapa sih seperti itu? Ya karena mereka tidak menyadari ada kebutuhan rohaninya yang tidak terpenuhi, sehingga mencari pelampiasan pada aspek-aspek lain. Rasa geng motor, wong iki kadang dolan rong dino ora mulih. Ini karena ada kebutuhan rohaniah yang tidak tersalurkan. Jadi sing kudu disalurkan itu ora mung kebutuhan biologis tok ora. Tapi ada hal mendasar dalam batin kita. Nah, sing paling repot meneh iki nek ana kebutuhan rohaniah tidak tersalurkan plus kebutuhan biologis wis ngekeng-ngekeng ora lek eneng salurane. Iki engko repotnya begitu metu, maka negatif mesti dilakukan. Sehingga jenengan harus tahu sebenarnya saya itu punya kebutuhan apa, ini harus tahu. Dan untung orang-orang seperti saya itu amit-amit orang pernah remaja, orang tahu nom, orang ngerani orang tahu nom. Rakyatan jadi orang tahu nom itu ngomong kepepet nanti di badan. Wong nom kan nanti penghasilan itu no bahaya nih barang. Orang seperti saya begitu lulus dari FI mau tidak mau wong tua majibke kudu ngaji. Nah ning pondok wis mulai sangu dipres gitu. Arep metu yo ora entuk, wong yo metu mesti dihukum lebih turute. Jadi awalnya kita juga seperti di sini orang ngaji ono sanksi kan itu. Nek sanksine guru tausiah iki gampang. Konan jeneng iso tausiah buka ke YouTube style ke ini wakil saya ngono iki. Jadi ini ya, jenengan harus lebih bisa mendalami batinnya, sudut batin jenengan. Jadi oposisi kudu saya penuhi terhadap diri saya, termasuk hak saya ini apa itu harus ada. Kalau tidak itu bahaya.
apalagi zaman ini. Mas, apa Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah doa kita akan sampai apabila yang kita doakan adalah seorang non-muslim? Oh gitu ya. Tidak. Kampung no sak kertas wae. Ora iki. Nak kabeh kok waca kok jenengan yo lali apa pertanyaane, aku lali jawabe. Apakah doa terhadap non muslim itu sampai atau tidak? Sebelum itu saya tak bicara tentang kahanan wong nang jero barzah. Kubur dan barzah itu beda padha. Beda ya. Apa bedanya Mas? Wong mati. Ini rembukan wong mati ya ya. Urip ki rembuka mati ben rada semangat urip ngono lho. Urip rembug urip perkoso pikirane. Nek urip rembug mati iki jebule mati iki ora butuh apa-apa kejaba mung ahsana takwim kan gitu. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalah. Urip mati digawe karo Allah Ta'ala, ora liya. Liyabluwakum adalah hanya untuk memberikan cobaan kepada kamu semua. Ayyukum, manakah di antara kamu semua itu ahsanu amalah, yang terbaik amalnya. Gur ngono kuwi urip iki sederhana ya. Dadi urip ki ya ora kok endi sing paling akeh duwite, endi sing paling bagus, paling ayu rupane, endi sing paling dhuwur pangkate, ndak. Tapi ahsanu amalah, mana yang lebih baik amalnya. Anak masalah amalnya ini ya kompetisi bisa saja antara orang yang berpangkat dengan rakyat, sugih melarat, padha kompetisi ini. Cuma zaman Nabi ono sahabat sing do iri dengan orang-orang kaya. Kanjeng Nabi krosok nasibe berapa lan apa to? Dan niku wong sugih-sugih niku salat sregep, posone sregep, maca Quran sregep, sedekah iso. Lah kula niku terus entuk bagian apa ngono kuwi. Nek wong kere jaman biyen ki mikir ngono kuwi, nek saiki ora. Artinya orang duwe ke isih mikir piye carane sono akhirat itu bahagia. Kanjeng Nabi iki mesake karo wong ngono-ngono ki. Jawe kepenak tok. Ora apa-apa. Sing penting kowe iki kudu kepengin sedekah ngumpuli gampang. Muni ya subhanallah wis sedekah. Allahu akbar sedekah. La ilaha illallah sedekah. Innalillahi sedekah. Kudu seneng murid jenglekan nek ngono ya ke. Aku yo nyanyi kae. Lah sing sugih-sugih krungu, gendhe sing sugih ya wirid ngono kuwi nek. Gendhe sing miskin mau mumet meneh wae terus aku ki arep piye. Nah, untungnya tidak berlanjut sampai ke situ. Untungnya itu hadisnya dipedot terus iki wong miskin iki mulai wirid rampung. Nek nek nggon tafsir hadis, sing sugih iki kru gendhi ngono kuwi. Gitu. Jadi ini namanya fastabiqul khairat. Ngono. Dadi urip awake dhewe niku sing kon cepet-cepet iki guna dalam kebaikan. Fastabiqul khairat, maka berlomba-lombalah kamu dalam kebaikan. Wasari'u ila maghfirati marahku jannah, yang swarga ki sarik mlayu sing fafirru ila Allah. Kalau menuju Allah itu sing cepet gitu lho. Kelola elek. Iki dalam hal baik ora nang alon-alon waton lakon gitu ya. Nah, awake dhewe iki kebaikan arep alon-alon, iki alon-alon waton Sulaya, ora kon. Ini Sulaya ning tengah dalan gitu. Nah, terkait dengan ini tadi, nanti di alam barzah. Jadi gini, wong mati ragane mlayu nyang ndi, nyawane mlayu ndi. Kan ono pertanyaane. Yang ndi, Mbak? Jenengan mati lah. Non. Besok do mati lah. Kapan? Ojo sih ngono ya. Ya ojo sih. Muga-muga umure dawa ngono ae. Lah dawa ki pira? Saya tuh banyak dua-dua aku ya tetep entek. Nah umur kumpul 100 umpamane
Saiki berkarek kurang separuh lah ngono to. Kurang separuh putus sithik. Ngerti-ngerti nak umur wis 99,5. Iki malaikat insuran wis ngarep lawang wae wis. Dapur mungkin ngono to ya. Ya kowe uripmu sak gelem wis tak enteni sedilok gas. Wis rampung. Ragane mlayu ning alam kubur. Nyawane alam barzakh. Ngono iki masalah ini. Nah, persoalan tekan orane. Engko ki nek ning jero alam barzakh itu manusia dibagi menjadi 3. Engko nek gathuke karo Quran menjadi 4, tapi sing siji ku sing kelompok asal awal ora terhitung di alam barzakh. Karena sabiqunal awalun iku bil ghairi hisab langsung bareng karo Kanjeng Nabi itu rasa dihitung. Iki derajate para wali, aulia. Wih, nah dhewe tingkat kewalian itu kan kok bertahap. Mone dudu wali, rabi, duwe anak, sekolah munggah dadi wali murid, ngono to ya. Kan ada DRT ya wali warga kan ngono. Nek ketoke waliullah yo ora awake dhewe ora potongan. Potongan awake dhewe ora tekan ngono. Master yang nguyak-nguyak tok kuwi. Nanti ada 3 kelompok. 1, begitu ke alam barzakh, orang ini selalu mendapat kenikmatan. Yang kedua, selalu mendapat siksa. Yang ketiga, ora disiksa ning yo ora entuk nikmat. Sing dibumi sing nomor 3. Kok nak jeneng sing di aku gak ro, nek sing nomor 1 kita urung. Itu. Yang selalu mendapat nikmat karena gampangane celengane pahala. Iki nak wong nom lak hitung-hitungane sik pahala ngono kuwi. Pahala ro dosa itu ya nyandak 75% lah. Ganjarane 75%, eleke dosane 20%. Iki untuk nikmat terus. Nah ora disiksa, ketoke ora. Ngopo nek ketoke ora? Sing dosane 20%. Soale sing didongake karo sing urip. Dadi dosane 20% iki sontek mergo dongane sing isih urip. Ngono. Nah iki engko persentase iki 90 tekan 100 kebaikane, iki ra butuh donga. Ning sing urip tetep wae iso ndongake. Nah, terus efek pahala dari mendoakan bagaimana? Tekan kono, yes. Ibarat ini sudah pernah saya jelaskan. Ibarat wis menu, isih digoi air minum, maka luber. Nah, luber ini balik yang sing ngirim dhewe. Iki persoalan teko ora ngono ki karek jenengan iki yakine sing ndi. Tapi nek 4 mazhab, 1 Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hambali, 4-empatnya kalau memakai doa Allahumma ij'al wa ausil thawaba ma qara'na wa ma tasurna ila ruhi, nak nganggo donga ngono kuwi 4 mazhab sepakat usul mesti tekan. Oh ini al-madzhabul arba'ah. Ning khusus masalah bacaan Al-Qur'an iku nak Imam Syafi'i lekondo nak orang nganggo donga tekan. Nak yang lainnya otomatis. Jadi ono kiriman otomatis, ono sing ya manual ini ya. Ono manual iya memang. Nak jenengan ngirim ki sedekah. Misale ngundang tangga-tangga PI makmum kabeh wis iki aku ngeki makmum iki ganjarane nggo ngirim almarhum mbahku si A si B. Iku otomatis ora usah dadak nganggo donga ora apa-apa. Dadi jenengan iki kirimanku rasa ana zikir tahlil ora masalah. Terus pokoke pangan kabeh niate ganjaran iki otomatis ngono. Nek nak dadak nganggo wacan Yasin barang kaya malah dadak kudu mau apa? Manual sing mau dadak ngoblek-oblek. Allahumma ij'al wa ausil thawaba ma qara'na ila ruhi. Lah iki miturut Imam Syafi'i baru sampai. Nek nak sing kelompok pertama tadi ora patek butuh. Coba
ini nanti efek keberkahan pahala kembali kepada yang berkirim doa dan pahala. Itu nomor siji. Itu nomor loro. Sing ora tau entuk nikmat ning entuke azab terus. Nah mungkin yang ditanyakan masuk kelompok ini non muslim. Neng saya bilang cuman mungkin loh ya. Mungkin. Wong non muslim dia non muslim itu kan dibagi menjadi dua, non muslim yang bertuhan dan non muslim yang tidak bertuhan. Bahasanya ateis. Komunis bukan, komunis itu aliran politik. Jadi ateis karo komunis itu enggak sama. Yono komunis sing ateis iku oke-oke ngono kuwi. Ning ana sing komunisme dalam arti aliran politik dan ekonomi. Itu rasa dibahas nang yo ora butuhke. Itu ora mudeng. Itu sahabat itu. Apa meneh bahasa Leninisme, Marxisme lah ora mudeng lah itu. Tidak butuh ngono ae. Yang penting ono ateisme. Nah, ateisme jelas ini kayaknya orang. Ini umpamanya memang itu orang kafir lah. Wes ada mungkin bicaranya nak masalah eneng kuburan itu orang muslim non muslim ini kafir ngono ya. Orang kafir. Lalu keluarganya berkirim doa. Sampai apa tidak? Nah, ulama sepakat mu'allak. Mu'allak apa ganti? Kuliah yang IAIN gitu rata-rata perlu ya. Apa mu'allak? Allah apa yu'allikum ma'allakun digantungake bainas sama wal ard ila yaumil hisab. Jadi pahala ngirim wong sing non muslim tadi digantungake antara langit dan bumi, belum disampaikan kepada yang dikirim, tur yo durung dibelekke neng sing ngirim sampai yaumul hisab, hari perhitungan. Nanti begitu hari perhitungan ini ditemokke. Kira-kira sing non muslim ini punya kebaikan apa tidak? Anaknya bagaimana? Ngono barang kuwi hitungane Gusti Allah ki jadi mentok kan ora kaya awakmu. Nah, kamu kan penting utang 100 belek yo 100 piro kan ngono. Nah, mau nak sing kelompok pertama mungkin ngirim ngono kuwi balen gitu. Balen. Jadi kon ora butuh, akhirnya pahala yang terkirim sampai ning terus di belekke. Nah, balen iki luwih oke ya. Iya, Pak. Utang yang BNT balen oke. Lho iki. Nah aku ora kang ngomong iki pengalaman tahun duwe utang iki yo ngerti. Belekke kudu luwih oke, ngono kuwi. Lah iki yo ngono. Belen iki ono. Nek sing non muslim tadi masih gantung iki. Ana rak wong non muslim mlebu swarga? Hah? Ayo ana ora? Nak ana sebabnya apa? Bingung ya jenengan yo. Nah, non muslim yo mlebu swarga yo berarti apa tak? Orang ngono. Ya ngono ki ana ning yo angel ngono lho. Non muslim iso mlebu swarga. Anggere anake iso dadi kiai. Lho ngono lho. Bisa menjadi anak yang soleh bermanfaat sehingga besok di akhirat itu arep mlebu swarga, arep dilebokne swarga, anake protes. Aina abi wa ummi ya Jibril. Lu sing kirimnya swarga malaikat Jibril. Malaikat Jibril. Terus aku iki kok lebok swarga, lha bapakku rumbuke ning endi ngono. Lah Jibril jawab kena finar, ngono tok. Nang neraka ngono. Lah terus lha aku ki dadi kiai iso manfaat iso nyangrete iki sing ragat iki wong tuaku. Sing oyak-oyak aku mondok, oyak-oyak aku golek ilmu iki wong tuaku. Dadi aku moh nak mlebu nang swarga wong tuaku ora ngono kuwi. Nek wong tuane non muslim, anak-anak non muslim ngono ki ya yo nasibe beda iku kan gitu. Ini ya itu rasa terakan-terakake wong lah. Itu urusannya Gusti Allah.
kok jadi makelar neraka. Wis buang wong-wong kae wae. Ambil sudut-sudut kok sudut-sudut neraka iki jenenge apa? Makelar neraka. Lah kira-kira makelar ki mlebune dhisik apa kali? Saya mau jawab, durang temen pelanjar ini korban makelar neraka. Makelar ini mlebune dhisik to. Iya aja dadi makelar neraka. Sapa wong nuduh wong liya kafir, mula sing kafir ya wong iku dhewe. Ngono, hati-hati. Dadi ora usah neraka-nerakake wong. Nek ana kancamu urung tau salat ora usah kok neraka-nerakake. Sapa ngerti kuwi dhewe tobat terus salat, awakmu sing salat terus kapok. Jadi saya piye iki ora ngerti kok. Makanya saya itu nek wong mati kok kinunang paling anti aku wegah. Ora kok aku ki pengen kaya Pak Sugino anti tak enggak. Aku kan talkin wong iki sing tak talkin ki salate wis regep, genah tekan mati jek iki salat terus. Lah aku ki lak ora mesti. Lah saiki pengajian iso wae ning sesuk ora salat subuh ya iso. Tangi kawanan nang bilang dari muga-muga tangi kawanan jane mau pas azan wis tangi ning terus lungker neh iku lak potongan ade lak ngono ta. Wis krungu azan subuh ning terus napa blungker delalah jam 7 ana pengumuman ke masjid innalillahi wa sampun kapundhut ngono kuwi lak urung salat subuh padahal wis tangi. Lah iki lak yo cara malaikat Jibril catetane lak finar kan yo ngono. Mergo mau esuk wis tangi, wis krungu azan subuh ning terus luber alam kok wae ngono kuwi. Nah, dadi yang non muslim tadi dikirim tetap boleh saja mu'allaq. Toh kalaupun nanti yang non muslim itu tidak mendapat bagian saka kiriman jenengan, sing ngirim iki tetap entuk pahala. Dalile gampang. Nabi Ibrahim itu berdoa, Rabbil firli wa liwalidayya wal muslimina ila yaumil hisab. Di Quran ono surat Ibrahim itu Nabi Ibrahim mendoakan dirinya wali dan orang tua, ya Allah berilah ampunan kepadaku dan kepada kedua orang tuaku dan seluruh umat muslim sampai nanti pada yaumul hisab. Bapaknya Nabi Ibrahim dalam banyak kitab tafsir disebutkan pembuat berhala yang disembah dan dia mempersembah berhala. Artinya dia betul-betul bukan cuma non muslim waktu itu, tapi karena itu ta'budul asnam, menyembah berhala, maka dia orang kafir musyrik. Ini didongake Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dongake wong tuane kok ndak derajat Nabi lho. Lah nek ngikut dapur awake dhewe ora gelem dongake kira ya pejare wong tuwa ra salat kok dongake paedahe apa? Aja ngono wis dongano wae wis ben. Sapa ngerti mergo dongane sampeyan, sok ben jenengan arep mlebu swarga mau kaya kene mau Pak pundi lak ngono golek izin. Besok itu kita itu mau masuk surga itu isek ngenteni wong tua. Jenengan arep ingkar atau tidak, engkono ki wis otomatis, wis ora manual menehmu. Wong sing ana alam donya anti terhadap kiriman. Kok sok begitu mati kok anake ngirim, ki tetep apa? Otomatis. Iku gelo. Oh, tiwas biyen aku main itu. Ngono ora. Oh, saiki aku ngrasake ngono. Lho kok ngoten Pak. Aku ki kula niku aku biyen iki pokoke sarkup senengane ngarep. Sarkup ki sarjana kuburan. Senengane ziarah turu nang kuburan. Lah biasane biyen nak biyen saiki ora. Biyen ki nak ngono ki karo mrakteke ngelmu ngubungi wong mati. Dadi awake dhewe aja kalah karo wong golek nomor. Wong golek nomor kae nyanggare dikandhani kok engko le sing metu. Ngono ya. Iki wong golek nomor ki ngubungi wong mati wae iso. Mosok wong Islam ra iso iki lah ya kalah apa? Kalah pangkat karo pencari nomor ae to. Nyanggar. Susah nyanggarkan. Sing metu wong mati apa duit? Nah,
sing nak karyawan harus ngaku ya izin gitu. Nak bos iki ngaku ae santai saiki wis ora ngono to. Lha kok iki yo nyanggar yo tau. Iku ora tak tukoke ngono lho. Cuman sing tak kon tuku wong liya. Lho nek ilmu iki dipraktekke kan yo ngono lho. Ning intine ngene lho. Nak kiai kok kalah karo golek nomor, iki yo sumben salah kedaden. Iki. Dadi kiai iki kudu rada komplit ngono. Dadi ana model kiai iki dhewe yo gede kan. Dan nomor 3 sing repot adalah ora disiksa ning yo ora entuk nikmat. Ini yang paling membutuhkan doa dari yang masih hidup. Karena sing ora disiksa ora entuk nikmat iki nak ra ngati-ati di alam barzahnya nanti itu dhewe iki sing golek panggonan. Ngono. Lah, nak jenengan nyanggar sing metu ki ya sing ora nduwe panggonan ngene iki. Sing urung duwe panggonan, urung cetha swargane, urung cetha nerakane. Nak cetha nerakane iki malah disanggar gak iso. Dikir jae langkung gak iso, eneng reok wis ra iso metu. Nek nak sing ora entuk siksa, ora entuk ganjaran. Mergo iki apa? 00 ngono ya ya. Dadi babuk amal baik dengan amal buruk. Dadi jebule malaikat iki bingung ngadepi wong babuk ngono kuwi. Tak lebok ya akhirnya belum jelas ini tempatnya di mana. Lah iki golek panggonan. Lah biasane nek umpamane iki eneng mbah ana reok ana jelanggung ana wis ngono-ngono kuwi ya. Iku sing metu ki nak udu demit iki ya roh sing agek golek panggonan iku mau. Nah, yang paling membutuhkan kiriman doa yang seperti itu. Begitu yang masih hidup ingat mendoakan, bersedekah untuknya, maka nanti derajatnya bisa naik, dosanya makin berkurang sehingga dia bisa mendapatkan nikmat di alam barzah. Sing jelas nek entuk nikmat nang barzah iki cetha wargane. Ini nek entuk siksa terus iki cetha nerakane. Lah sing tengah-tengah ngene iki sing kudu disungguh ngono. Mula yo nah stupain ngono ya tak durunge apa. Ngaji ngene ya ora ketang ora sah tahlil nek sing mati. Niki kagum sedanten mbah kula jenengan sedaya wis mati Al-Fatihah. Ngono ki wis sah. Ora usah dadak zikir tahlil komplit itu jenengan ngantuk ngene iki. Komplit. Biasane bar subuh urung tangis, ora kon rene ya to. Lah terus engko nek ora mangkat kon tausiah. Ya lah ngrungok kira mudeng malah kon tausiah. Mulai. Kalau kita masuk surga, apakah dengan keluarga kita semua dengan istri dan anak? Kalau bersama dengan istri yang pertama, apakah dua? Kalau dengan istri kita pertama sudah cerai, sudah dinikah orang lain di istri yang pertama juga. Apakah istri kita itu menggunakan bareng kan? surga? Ya, jadi saya lupa suratnya surat apa di dalam Al-Quran itu. Di sana dikemukakan bahwa mereka yang masuk surga itu ma'abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Benar. Jadi mereka yadkhulunal jannah. Mereka yang masuk surga itu ma'abaihim bersama bapak-bapaknya. Ibunya ora katut. Bapak itu maksudnya wong tua. Kadang Al-Quran memakai bahasa simbolis. Tuh. Cuman ini saya lupa surat apa. Dengan takoknya tak golek gitu. Wa azwajihim dan bersama istri-istri mereka. Ngono. Jadi bojomu arep pira ya wi katut kabeh ngono. Wes wong kene iki arep duwe bojo papat iki tetep isih kalah karo Prabu Brawijaya 38 bojone. Ngono, anake 117. 99 tenang 18 wedok. Dari 117 anak itu 105 diantaranya adalah semuanya penyebar Islam di seluruh tanah Jawa. Jadi Prabu Brawijaya itu sering swarga. Absura, dibocor ya Bu.
Jenengan rasa kaget masalah bocoran-bocoran alam akhirat ku rasa kaget. Gusti Allah ki nek sing apik-apik dibocorke, nek sing elek ora. Contohnya gitu. Miftahul jannah la ilaha illallah. Kunci swarga la ilaha. Iki lah, kunci diwenehke itu, Bro. Iki lah kunci mlebu swarga diwenehke lho. Dadi jenengan ku sedaya kok kunci swarga jane. Dadi tenang kok iki ahli swarga. Mbok yo subuhmu kawanan lho. Carane buka kuncine kok. Mesti iso duwe kunci motor iso bukake to. Lah termasuk carane buka ki yo nek setupahe ngaji rene iki carane buka. Iku iso lek buka ndek kena setupahe. Lek ngaji terus setupahe kok. Jadi kuncine dibocorke iku. Mula umpamane ana guru-guru arep ujian, arep tes ben apakah sekolah lulus kok itu dibocorke soal itu ora dosa kuwi. Wong soal kubur kuwi dibocorke mosok bersoal negara kok dibocorke rento iku kriminal ngono lho ya. Iku. Lah jenengan kan dibocori nek ora mati kae udine bocorke rahasia. Mbah Sutono umpamane ya. Mengke jenengan mlebu kuburan ana malaikat loro sing apa nang kutip jenengan sapa pangeranmu mang jawab pangeran kula Gusti Allah. Wis diwarai kok. Lah iki malaikat ku umpamane pendendam ngono iki mudine dijenggung ndase. Oh, pengen bocorke soalku ya kan. Jadi kita itu udah dapat bocoran-bocoran dari akhirat itu sudah dapat. Santai wae, nek sing penting jenengan lakoni ngono tok wae. Carane iso buka kunci lakonono. Lakoni salat ki ora susah kok. Pokoke jenengan ki uyah-uyah kudu lembet dulu. Kena wae. Sah ora? Sah. Wah, wis. Jenengan salate kesusu apa alon-alon, Mas? Hah? Nak pas salat maksudku. Tergantung Mbak ya. Tergantung apa? Nah, ora apa-apa wis. Fatihah ra kumet, seluruh amin. Wis kena iki kena. Sah ora? Nak miturut aku ya sah wae. Gusti Allah sing ngerti potongan-potongan awake dhewe kaya apa iki. Lah cakae ngono wis tak tampa. Allah napa Gusti Allah asyakur. Mohon terima kasih. Jadi ngamal jenengan elek kaya ngopo sithik maksud elek niku ora kok ngamal elek. Ngamal apik ning ling lakone gur sae. Iki insyaallah Gusti Allah ki trimake lah wis. Yo kuwi mau ngerti potongane. Hidup kawulane. Jadi ma'azwajihim wa dzurriyyatihim dan beserta anak turunnya. Nah, tentu saja syaratnya sama-sama beriman. Yang jalurnya sama, keimanannya sama, Islamnya podo, iki sok bareng. No, iki sak soal wis kejawab, sing gurung mau. Lah nek iki umpamane pegatan, terus sing wedok rabineh karo liyane. Iki arek wong wedok iki. Perempuan itu surgane gampang. Bakti kepada suami. Suami nak wis dibojo, suami nomor 1 lho. Hati-hati, nak wong wedok suami nomor 1. Wong tenang, nggo yo bojomu ki apik anu kaya ngopo? Orang tua nomor 1. Ngono. Kula umpamane paling rugi ki ndek anak wedok. Diupeni ngoyo-yo ya to. Diupeni ngoyo-yo. Kene durga kok pek lho wis ya Allah. Nek papa wedok kabeh. Lah engko hatimu anggere entuk mantu sing saleh. Ngono wae wis penak ya to. Lha ya to diupeni ngoyo-yo gitu. Kari-kari bisa wis gedhe ngono iki dijaluk wong tek ya entuk. Ya to. Lah bayari gur pira ki jajal? Umpamane mas kawine pira lah, gambahne 10 juta, 20 juta. Le ragat awet bayi tekan gede iki pira? Ki patuta kuwi sing klamar kei bon dhisik iki lho kok bani. Iki aku ngopeni sebenarnya ijolono kan ngono. Kenapa ora mensyaratkan demikian? Kena wae ning ora patuh. Di Arab Saudi itu modalnya ngono kuwi. Jadi anak dilamar orang lain
iku ana regane. Gitu. Iku tak kandhake lho. Nang jenengan kelingan sing rondo kuwi 40.000 real, 40.000 real. Ya rata-rata kali 4.000 lah. 40 juta kali 4 160 juta iki rego rondo kan. Nah, nak perawan mulai 2 tahun yang lalu perawan itu regane 75.000 real. Jadi 300 juta. Iya 350 juta ya. Ini regane perawan. Mula kono akeh bujang lapuk. Ngono, stok ora kuat. Iku lali main. Terus modele kono iki nek wis nglamar wong wedok ngono kuwi, sampai hari pernikahane, iki keluarga wong wedok ki njaluk apa karo sing nglamar kudu digawe. Ngono kuwi. Kuwi nek kono mulane jan urip ning Jawa iki alhamdulillah regane perawan murah. Jenengan rasa pasang tarif dur-dur Mbak. Sing lamar ora kuat lho. Jadi bisa nanti di surga itu bisa kumpul bersama keluarga. Orang mau keluarga di Baito itu nanti orang yang meninggal duluan ngenteni sing keri. Terus sing keri iki enggak boleh salah Ahlussunnah wal Jamaah bahasa Masyari diterangkan seperti itu. Terus sing keri ngono ditakoni, "Kowe wis teko? Piye kabare bojoku?" Ngono nek sing ninggal bojo ya. Engko wah dirabi wong alhamdulillah. Wis ngono ora waduh tiwasan tak tinggal sing ora enek modal ngono. Itu. Jadi saling apa? Tuzawid saling bersilaturahim, paran-paranan padha nakoke kabar. Jadi jenengan tenang mawon, selama satu akidah, satu agama, nanti jenengan tetap dengan istri, anak-anak, keluarga. Nah, iki lak bojone loro melu bojo sing ndi? Lho. Ya yang paling memberi manfaat. Nek nang kono iki wis tenang wae. Iku bojoku paling tak tresnani mosok kok karo bojone ora. Kuwi nang kono mecah loro. Wis ngono wae. Iki ada yang kembar. Itu makna bidadari hurun in itu iso ngembari. Artinya nah iki bojone wedok iki kok wis dirabi wong liya meneh, sok yo bojone sing keri yo nyanding, sing lawas yo nyanding, dan itu tetap orang yang berbeda. Ora kok wong siji gunake wong loro ora ya. Itu. Jadi saya ini kan hukum-hukum seperti itu kemarin jenengan mungkin melihat di media sosial tentang kasus Milkul Yamin gitu. Ano, macam Mas, Mas. Kasus gon kampuse Kang Udin ora ya wis tamu so selamatan kena nang YN Solo melu kuwi repot Dr. Abdul Aziz Milkul Yamin. Artinya apa? Dia di pemikiran bahwa yang namanya zina itu nak konangan ngono. Nak ora konangan ora zina. Ngono iki. Itu bojone lho. Untuk bojone ngamar wong loro kok konangan iki zina, nak ora konangan ora zina. Jadi ini kumpul kebo halal ngono ceritane. Iku aja iku gak ono dalile. Gak ada dalilnya. Pemikiran itu adalah pemikiran orang-orang komunis Soviet. Ateis diadopsi oleh Muhammad Sahrur, lain Indonesia diadopsi oleh beberapa dosen di IAIN. Orang oke, itu ya lumayan. Jadi dosen-dosen ini kadang ya ngono kae lah. Dosen sing duwe iman ra duwe imam. Oke. Apa yang dimaksud wanita itu swarga nurut neraka kapok? Ya lah, ini dunya iki. Anggere bojomu seneng, kowe melu seneng. Nak bojomu sengsara ya melu sengsara. Di akhirat tidak ada istilah swarga nunut neraka katut. Nak swarga nunut iso mau wis dijelaske ayat Qur'annya jelas. Nek nak neraka katut ora. Kecuali kalau di dunia ini saling mendukung dalam hal keburukan. Iku bojone main ngono iki. Ya mulai piye Pak hasil. Wes gede sing lanang anu Bu gandeng iki kalah yo kowe tak tergesek rono umpamane.
wes ngopi kok, sesuk tak pedok neh. Ini praktek seperti ini banyak loh Mbak. Ini banyak di Solo itu banyak. Di Boyolali saya nggak usah menunjukkan lokasi. Di Boyolali itu ada satu kampung, saya mulai ikut yang lalu. Itu wong lanang moro kok kancane ning njaba Kang bojomu nganggur ora. Nganggur tapi kok bengi tak nggone sik ya. Lah wis ngono tok. Itu Boyolali itu ada. Gitu. Jadi selama ini dalam hal kebaikan saling mendukung, swarga nunut bisa. Mula Mbak nak bojone jenengan kok ahli sedekah, aja kok onek-onekke. Ora usah ngono apa-apa duwe ndak sedekah barang aja. Wong ki ana sing sugih mergo saking sedekah ada. Ana sing sugih mergo saking pelite ya ana. Ana sing sugih iki saking dene wis regep nyambut gawe ada juga. Ana sing sugih kan regep dongane ijabat juga ada. Banyak jalan yang menyebabkan orang itu menjadi kaya. Persoalannya nak wis sugih manfaat apa ora ini persoalan lagi. Gitu. Jadi insyaallah kuwi dunya. Nah persoalan dunya, kuwi wong ki biasane ngarani sengsara itu karena faktor apa? Uripku tek sengsara men ngono faktor apa? Ekonomi. Ini ngapa bener kan orang dia apa-apa sengsara? Ini belum tentu. Nanti kapan-kapan kita mengkaji masalah bainas sa'adah antarane apa kebahagiaan dengan kesengsaraan. Oh ngaji. Insyaallah anu ya Sabtu pahing depan ya. Ya, aku lali jadi lali terus. Terus pokoknya kebahagiaan itu ini loh. Jenengan kudu selalu yakin bahwa setiap saat fasairallah alaih. Allah selalu melihat kita. Nak Gusti Allah pas mirsani jenengan terus jenengan ki perngat pihak-pihak iki isin ora ngono lho iki. Persoalan itu. Karena Allah selalu melihat kita. Walaupun kuncinya Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dalam hikam itu katakan, hiduplah kamu dengan farih, dengan ar-rihayatu. Nah, seneng wong terus. Gawean seneng. Ora seneng-seneng beda ya maknanya ya. Uripmu gawean seneng. Sehingga setiap kali Allah memperhatikanmu dan kamu dalam keadaan farihin, ini keadaan surat At-Taubah, dalam keadaan farih bergembira hatinya, maka Allah akan selalu melimpahkan cinta kasihnya. Itu ukuran cinta kasih Gusti Allah itu nak diukur karo bondo sing diwenehke tidak imbang sama sekali. Lebih baik mendapatkan kasih sayang dari Allah yang membahagiakan hati. Nyanding duit atine sengsara terus ki yo akeh. Nggonku ki gudang masalah. Oke, wong sugih kemarin ada salah satu pengusaha Cina dari Solo. Yo ora kurang bondo padha. Menurut yang gonku nyebutnya sengsara le susah iki. Lha nek sengsara apa aku ngono. Wong yo duit yo akeh, mobil akeh, omahe itu. Bojomu yo telu, wae ngono bojone telu kok wis sing sah lho, wae ngono. Karena dia orang Nasrani. Bojone sing sah telu sasah yo sak gon-gon jare eneng. Itu. Nyatane yo susah iki lho. Ya sengsara Pak Sori itu saya tuh gini ya wis ra apa. Ya kita kasih nasihat. Yo tak bagi barang ya to ora apa. Iki bajune donga Fatihah gelem ngombe ora aku yo kono. Mau ndak apa-apa. Tapi iki ngabari. Alhamdulillah, muni ngono kuwi. Alhamdulillah Pak Solihin, saya sudah agak enakan ngono kuwi. Lah iki karo gendaanmu sing diam ngono. Oh, udah enggak. Mulai dari tempat Bapak itu saya udah mulai tobat. Yo aku doa ngapura karo Yesus. Tapi ngono ya. Itu ya kan teman wong Kristen kok dilayani. Loh mereka tuh yang punya hak hidup juga kok. Wes ben wae ora dilayani kan enggak masalah kok. Sebenarnya orang takkan sembahyang yang masjidku itu penting itu jadi nanti persoalan sengsara dan tidak nanti. Karena saya sudah bawa kitab Mas Mbak
Jerone ono masalah iku ning yo iso wae iki rampung iki. Ada lagi yo. Apa neng sing arep bertanya langsung saya ada ndak? Durung wani yo. Iya, wis durung wani. Yo wis takono wis. Bagaimana apa dalilnya ketika kita melaksanakan, bolehkah kita melaksanakan sholat duha secara berjamaah? Sholat duha secara berjamaah. Jadi ini sholat itu, sholat sunnah maksudku. Nak sholat wajib, laki-laki ini sunnah muakkad berjamaah. Nak wong wedok hanya sunnah saja berjamaah. Ini sholat wajib. Sholat sunnah dibagi dua. Sholat sunnah yang dianjurkan. Kitab Fatwa Qarebah. Sholat sunnah yang dianjurkan untuk berjamaah dan sholat sunnah yang dianjurkan untuk sendiri-sendiri munfaridah. Dianjurkan bahasanya ini kudu dieling-eling sih. Dianjurkan ora kudu ora kudu ora apa. Yang dianjurkan berjamaah dua sholat. Sholat isqa, sholat gerhana, sholat jenazah. Itu sholat-sholat sing dikon bareng-bareng. Ning dhewe-dhewe kena. Sholat hari raya dhewe kena. Wah, bengi-bengi gerhana sak isuk, akhire arep subuh keturun, tangi jam 09.00 itu. Tangi jam 09.00 akhirnya sholat subuh kawanan karo sholat riyaya dhewe itu boleh. Ora usah nganggo khotbah. Itu. Khotbah sing ngrungokke sapa? Dhewe. Itu boleh. Sholat istisqa minta hujan berjamaah dhewe ya kena ning ora mandi. Ngono. Ning entuk ganjaran. Sholat gerhana dhewe boleh, ini dianjurkan berjamaah. Adapun sholat qobliyah, sholat ba'diyah, kemudian sholat duha, sholat hajat, sholat tobat, sholat tahajud dan sebagainya dianjurkan munfaridah sendirian dan fil bait di rumah. Nek bareng-bareng kenapa ora? Boleh-boleh saja. Rasulullah di dalam Sahih Muslim pernah Rasulullah itu hadir di rumah Sayyidina Ja'far bin Abu Thalib. Begitu masuk, kemudian Rasulullah bertanya pada Ja'far, ya Ja'far, aina musalla? Di mana musollamu, tempat sholatmu di mana? Terus kanjeng Nabi dituntut, hada ya Rasulullah. Di sini biasanya saya lakukan sholat. Uridu sholli fi hadzal makan. Aku kepengen sholat nang kene. Karena ini rumah baru. Nah, akhirnya Rasulullah sholat. Sholatnya sholat apa? Pokoknya sholat usolli sunnat rakaat, sholat 2 rakaat, sholat mutlak. Nah, Ja'far ini, karena kanjeng Nabi sholat di situ, aku tak ngomong ngono. Wes wudu ngomong. Dan itu tidak dilarang Rasulullah. Itu sholat sunnah memasuki rumah baru. Ya aku ngarani ngono, kita orang yang memasuki rumah baru ya. Jadi pokoknya diundang ke rumah Ja'far karena ada punya rumah baru. Rasulullah sholat, Ja'far kemudian ngomong. Artinya sholat sunnah boleh dengan dalil dari hadis Ja'far bin Abu Thalib tadi. Itu Sahih Muslim nomor itu. Lagi, wes, ya, berapa? Jam berapa? Sampai jam berapa? Saya punya waktu sampai jam berapa, Mas Mbak? Jenengan, sing ngatur aku jenengan. Aku manut jenengan. Oh jam 7. Ora do bedang sih, aku sedikit bedang, aku itu harus ngombe. Nggih. Sing arep turu-turu ora apa-apa. Ini sing tak kandhake ben jenengan kepenak. Nah, aku ngaji, saya itu tidak punya keinginan macam-macam. Saya enggak, aku ora pengen jenengan ki mudeng paham, aku ora pengen. Aku ora pengen bar ngaji jenengan sregep apa ora ki urusane dhewe-dhewe. Ning sing jelas orang yang hadir di majelis taklim maka dia hadir di taman surga, salah satu taman surganya Allah. Jadi jenengan ki ngaji niki grup swarga.
Lah gandeng iki gur metu swarga sakaremu, metu karo ngantuk ya kena, metu karo turu ya kena ya to, karo bidang-bidang ya kena. Sing penting teko kene. Yang penting sampai kepada majelis ilmu. Iki wis metu swarga. Mulane jenengan iki mbok salate plepotonan kaya ngapa, sok mesti mlebu swarga wong saiki wis manggon ning nggon Raud bin Riyadil Jinan. Salah satu kebun dari sekian banyak kebun-kebun surga. Kebun surga iki grono papat masalah dunya, salah satunya majelis taklim. Kula nak ngantuk ya turu. Dadi sok nak arep stupae nggo bantal kena. Di mapan ora apa-apa. Kena ae. Wis penting untuk swarga ngene ya. Penting untuk swarga ngene. Lho, jadi Bagaimana menghadapi mertua dan bisa sabar? Menghadapi mertua ben iso sabar, dukun ge. Nah, gini. Jadi wong kuwi kadang memang yo ana sing rabi kuwi yo dadak dadi siji karo mertua, ana sing langsung bisa dhewe. Sing penting nak karo mertua kuwi sing yo gur sabar. Piye ben carane iso sabar? Ini nak eneng perlakuan, ada kata-kata yang menyakitkan, ora usah dilebokke ati, cukup mlebu kuping tengen, metu kuping. Wah, ngono wae wis. Aja dadekke masalah. Karena kalau jenengan itu dendam kepada orang tua atau mertua, itu namanya sudah uququl walidain. Itu sudah berdurhaka kepada orang tua. Aja ngasih muncul dendam. Lah ben ra dendam piye? Rasa dianggep. Ngono wae. Ya memang ada di antara jenengan wong sing cilikan aten, ana rembug sithik. Nah, gering. Iya to. Lah kok mati gering. Ngenes terus. Wong kayak aku gini lah, saya tuh orang mau mengatakan saya tuh seperti apa, orang tuh tak anggap. Wes, ono fitnah ini, tak soalnya ini jenang dirumbuk, aisben, apa, alhamdulillah, aku pun uang di api aku, yang ganjaran aku rasa bayar, aku udah. Saya tuh gelem rodok merengut rongandani itu nak sing muni bojoku dhewe karena kewajiban saya untuk membimbing istri ngono. Nek nak sing ngrembukan wong liya wis menengah. Dan itu pengalaman ngono ki aku wis ora kurang lah. Saya itu ning Semarang 11 tahun itu difitnah apa nuroni anake wong itu 3 kali. Aku sampai orang kan Pak Soli ini jeneng iki bicarane jarine bar nurani kan meten ora meteng ngono aku. Dan alhamdulillah ya semuanya enggak terbukti. Tapi saya enggak pernah ngamuk, wong iki tak parani dan sebagainya. Malah kadang aku rada nyengit. Begitu orang ngomong, putri jenengan pundi aku ngono kuwi. Iku sing jarine tak turoni tak jak kelon iki lho. Tak takokke enten pundi aku ngono. Dan orangnya sampai hari ini baik dengan saya. Lah jebule aku tuh dia rada laris. Wong iki ngarani aku ki ngeloni anak iki gara-gara wong tuane kepengin ngepek mantu aku. Ceritane ngono kuwi. Dadi dari kepinginan yang terlalu tinggi, terlalu obsesif itu juga baik juga. Karena akhirnya menghalalkan semua cara. Itu dia. Saya itu rata payu lagi. Jadi kuncinya itu apapun hal buruk yang menimpa jenengan nggak perlu, selama jenengan itu baik, jenengan nggak perlu khawatir, rasa digagas. Jeneng wong kumpul wong tua, rasa kudu mertua, kumpul wong tuane dhewe itu ada masalah mesti akeh ya. Semakin kita kumpul dengan orang lain, masalah semakin banyak. Terus ngono kuwi. Dadi ku nek nang mertua muring-muring ya rungokno. Aja kok waneni ya rungokno wae. Apa. Lu bar muring-muring gak ono duit. Ngono ku nek kerep kok kaya duit iki ketoke ora tek muring-muring ya. Dadi ngono wajar gitu. Jadi konteksnya adalah
orang tua saya ini yang akan membawa saya ke surga. Wis ngono ae. Mertuaku elak apa ya ngapa, iki nggo aku yang swarga. Baktiku pada mertua karena terbawa baktiku kepada suami, sing suami baktiku kepada mertua karena cintaku kepada istri. Lho ngono lho Kang, lak penak to ngono ya. Iya. Dadi wong tua murid, wah bojoku kayu meneh aku gak perlu mertuaku, engko bojoku gendeng minggat. Lah ya ngono ta. Nak jenengan wong cinta dengan istri, mertua rasa digagas. Lho. Api ini gagasan, eleke aja digagas. Ngono ya teori ini ya. Praktek angel. Aku padha lho. Teori ini gampang, prakteknya angel. Ora usah dadak mertua lho. Awake jenengan awake dhewe iki karo IP lho. Kang Mas IP, Mbak Nyuip, IP, iki angel apa gampang? Nak jenengan sukses iki ya ana IP jenengan sing srek ya nang lho. Terus nak jenengan ki rada digatekke karo wong tuane jenengan sedulurmu ya ana sing anyel. Ini manusiawi. Ini hal yang wajar. Jenengan ora usah nganggep ngono. Dan jenengan yo aja dadi wong ngene. Wis betah-betah ngono ae lho. Nah iki wong tuane mungsuhe aku, ndelah bojoku mbira wong tuane kula kudu pripun? Sabar ngono. Nah aku wong elek njaluk begat ngono kena aku wong elek. Jadi aku ketoke sik apik ngono lho. Kula sabar. Nah kira-kira sudah tidak bisa lagi berkumpul dengan mertua, jaluk dengan pasanganmu untuk bisa memisahkan diri. Orang didik itu urusannya Gusti Allah, masalah rezeki. Dengan berani misah, mengontrak atau apa, nanti Allah akan memberikan yaj'allahu makhraja, Allah akan memberikan jalan keluar. Wong wani urip iki kudu wani resiko ini. Wali bojo resiko tempuh. Yang penting ini seia sekata. Karo bojoku seia sekata. Aku kondo ngene karena saya dulu pernah mengalami. Saya dulu pernah kontrak ning kono kuwi ning pos kulon. Pernah kontrak ning Dolari. Pernah. Pokoknya aku begitu rapi jebret, aku langsung bisa. Itu. Ora kok wong tuaku atau mertua pelek ora. Ben aku iki kepenak. Terus yo nak agek berdua iki nak sak omah gending wong ora kepenak kae. Arep bantang-bantingan sak nggon-nggon barang wis ora nang ngaruh gitu gitu. Dulu saya tuh ngontrak nang pos kulon tuh begitu habis subuh saya tidur. Mbok pun yang pasar ngene arep mentu ngenteni tekan jam 10 ngajak aku tangi nek. Itu penake nganten anyar. Nah, agek bulan-bulan pertama. Nek kowe iki wis manten setengah tahun kok isih turu-turu wae, ki ngalamat cilaka uripmu. Gitu. Ada lagi? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, apakah mungkin dari hadiah berupa kenang-kenangan aksesoris ataupun makanan ulang tahun pengantar hari-hari yang khususnya misal seperti hari ibu? Boleh. Hadiah itu boleh-boleh saja. Cuma hadiah itu sifatnya ya mubah, artinya karek wong sing nampa hadiah. Nak sing nampa hadiah seneng entuk ganjaran, nak biasa-biasa wae yo ora entuk apa-apa. Itu hadiah. Tapi hadiah diberikan dalam konteks sebagai tafsir untuk menggembirakan hati orang, ini untuk ganjaran. Nek hadiah dalam arti tak kayak hadiah kok aku ben ngene, iki makruh sampai haram. Nah itu masuk suap ini nanti menjadi haram. Maka kalau dalam hadiah jangan rasa ngarep itu aku harus nyenengin kancaku gitu. Hadiah terbaik adalah hadiah suami terhadap istri. Mulane sing wis dibojo kuwi nak bojone ulang tahun ya kok hadiah apa ngono lah, raketan sekedar ciuman atau apa. Selamat datang to ya ngono, to bojone ngono kuwi. Lah nek ngono karo wong liya lha piye? Saya tak ngasih salah satu kiat. Jadi kebetulan saya bawa saya tak kini ngasih video tak kini ngaji. Jadi gini, kadang wong urip mongso susah, kesusahan, kesengsaraan itu kadang ini ada kemungkinan banyak bisa jadi itu memang nyuwun sewu jatah takdir, bisa jadi itu karena
Azab itu ada yang diturunkan, ada yang dikirimkan. Yang dikirimkan karena orangnya memang mengazab dengan berbagai perbuatan buruknya. Nah, cuma jenengan niku ben ora terkena efek buruk dari azab. Wong azab pilak nak ngenengi wong siji mesti liyane melu keneng. Ora ana ngazab milih-milih nak dudu waliullah ora ana. Nah, maka di sini ada dalam Al-Quran demikian. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Ada dua sebab yang menyebabkan Allah tidak akan menurunkan azab pada dirinya. Satu, wa ma kana Allah, maka tidaklah ada Allah pada Allah yang akan menurunkan azab kepada mereka semua. Wa anta dan engkau Muhammad berada di antara mereka. Pada waktu itu Rasulullah masih hidup. Sekarang Rasulullah sudah wafat. Bagaimana agar Rasulullah selalu berada di antara kita? Qiraatus sholawat, maca sholawat, ngekekehna sholawat Rasul. Ketika kita lantunkan Rasulullah hadir, Allah akan menyelamatkan kita dari azab. Yukuran rawuhe Kanjeng Nabi iki ketoke ndelok-ndelok kelas. Nak kelas awake dhewe iki ketoke maca sholawat iki Kanjeng Nabi ya urung iso apa? Urung rasa rawuh ngono kuwi lho. Jumbo karena ya sholate sik dudek kan sik macam-macam lah. Nah, ada jalan kedua. Wa makan Allah malih dan Allah tidak akan memberikan azab kepada mereka. Wa yastaghfirun sementara mereka itu selalu beristighfar. Wis iki loro iki dadi senjata. Pagi habis subuh baca istighfar 100 kali, salat Nabi 100 kali, insya Allah jangan terhindar dari azab, terhindar dari kesedihan yang berlarut-larut. Iki ngajine intine iki. Pertanyaane ra ngene ya. Karena aku rangkai kiat, gue ya jenengan walah belum jawab pertanyaan tok, gue ya ngono. Itu ini kiatnya perbanyak apa? Sholawat dan istighfar. Kondisi normal 100 kali 100 kali. Kalau kondisi yang menuntut lebih, ya bisa diperbanyak. Gitu. Baik, apa lagi pertanyaan nih? Apa? Di foto berapa nanti? Dikasih teman-teman. Apa hukumnya jenak sholat karena pekerjaan? Wah, pekerjaannya apa? Kan nanti ya, nak guru Joko toko rahmah kon sama sholat itu kan. Jadi gini, menjamak sholat itu kan bil masakoh, dengan adanya tingkat kesulitan yang sangat. Tingkat kesulitan yang sangat. Nah, pekerjaan yang jenengan ini kita tidak ada tingkat kesulitan yang menyebabkan sholat jamaah. Anak tukang becak, ya kayak masakotnya banyak itu tukang becak. Jadi nak jenengan kepingin selalu menjamak sholat, jadilah tukang becak. Itu boleh tukang becak menjamak sholat. Karena apa? Menaiki sholatnya selalu 5 waktu, jangan-jangan pas itu pas rame, padahal penghasilan tiap hari itu nggak menentu dan tidak mungkin cukup untuk hidup dan menurut itu. Menurut Imam Malik boleh orang-orang yang susah seperti itu menjamak sholat. Nah, jenengan saya belum melihat masakotnya, belum lihat. Tuh, kondisi sulitnya kayaknya nggak ada. Soalnya kalau nanti bosin jenengan orang ngek waktu sholat dia sing dosa. Maka sholat harus digilir seperti yang kemarin saya sampaikan. Sholatnya harus digilir. Jadi rano kesulitan nih. Paling jenengan nak jamak sholat duduk nak lereng. Itu bukan masakot, itu bukan kesulitan. Lagi. Assalamualaikum. Bagaimana hukum sholat tidak memakai rokok atau peci? Boleh. Terutama sing gundul kira sanggo peci gitu. Peci songko sorban dalam sholat itu fungsinya cuma 2. Satu, untuk menghalangi rambut agar tidak menghalangi jidat sampai ke tempat duduk. Yang kedua, untuk menambah kesempurnaan sholat karena sunnahnya. Fungsinya cuma itu. Jadi hukumnya sunnah. Nah, rambut mubah. Jadi nak gundul ini malah beneran sholat rada gitu.
Jadi jenengan boleh saja sholat tidak memakai songkok. Ini nak kepingin adab di hadapan Allah, pakailah tutup kepala. Ini intinya tutup kepala. Wes, topi sorok, wale jelas. Kenapa ora? Boleh. Wih, sumpah dulu. Yo nak resik yo entuk ae to. Ini yo ora patut kan ngono to. Maka nanti dicari patute lah, dicari patute. Ini penutup kepala ya. Intinya kan itu aja. Boleh. Ada lagi kok. Doa apa yang terkabul? Nah, oke. Doa apa yang terkabul? Doa terkabul karena berbagai sebab. Satu, karena tempat. Dua, karena waktu. Ketiga, karena amal soleh. Satu, tempat. Tempat-tempat yang mustajab. Yang ini dulu daerah-daerah Mekah, Madinah. Nah ini ke tempat mustajab ini paling banter tuh makam aulia. Itu paling banter. Jadi jenengan kepengen ya udah makam aulia itu tempat yang mustajab. Pokok nanti buka. Pokok itu jenengan bisa ke makam gunung. Mbah Yakin Imam Soleh, bisa ke Waringgang, Mbah Salman, bisa ke Gunung Mijil. Terus pokoknya wong-wong sing soleh bisa tempat. Yang kedua karena waktu. Karena waktu itu orang kudu tekan Mekah, orang kudu tekan Madinah. Waktu ijabah pertama adalah sehabis sholat asar tepat waktu. Azan asar, sholat asar, kemudian duduknya tidak berubah dari tahiyat akhir, berdoa. Ini waktu ijabah. Yang kedua adalah min thuluthil lail, sepertiga malam al-akhir yang terakhir. Ini juga waktu yang ijabah. Kemudian yang ketiga adalah ketika al-khatibul julus bainal khutbatain. Ketika khatib ini duduk di antara dua khutbah. Itu dengan bisa berdoa di situ. Wong wedok ora Jumatan ki, kok omah ngrungokke, kok begitu khatib lungguh berdoa kan ngono. Itu banyak nanti waktu-waktu yang ijabah itu. Kemudian mau yang ketiga mau ngomong apa Mbak? Amal soleh. Amal soleh itu sebagai usul, sebagai wasilah. Ya Allah, saya berusaha berbakti kepada orang tuaku. Jika engkau terima, tolong kabulkan hajatku. Menunggu kena. Itu ono asar min sahabat. Itu hadis 3 orang yang hadis sahih. Hadis sahih Muslim, 3 orang yang terkurung di dalam gua. Yang satu bilang, ya Allah, saya dulu pernah mau berzina dan saya jadi. Kalau memang itu engkau perhitungkan sebagai pahala, tolong geser batu manusia, geser sini. Sini, ya Allah, saya itu berbakti kepada orang tua, di rumah ada orang tua. Kalau saya meninggal di sini tidak akan melayani. Kalau engkau terima geser batu tua, geser lagi. Sini mabuk yang bertobat. Kalau tahu mau terima, ada batu itu membuka. Itu hadis dari Rasulullah. Jadi amal-amal soleh bisa digunakan sebagai senjata pamungkas berdoa. Dalam arti menekan Tuhan. Gusti Allah kena iso dipaksa ora apa-apa. Ya Allah, kula niku mungkin nak ngasih muliran bodho kula isin kalih bojo kula niku wis ya ayo terkabul. Ya saya kadang berdoa yo ngasih ngono bareng ya Allah, kula niku isin nak ngasih. Oh ngono. Lah dulu ya ngono, ya Allah kan bangun masjid niki dite ra cukup. Dite enten-enten kula isin nak ana masjid kula ora dadi. Hanya banyak teman-teman yang ikut bersedekah di sana. Menunggu ada yang dari HP, malah turun sekolah barang tadi dan sebagainya. Jadi boleh dengan dalam tanda kutip itu mendesak Tuhan itu boleh-boleh saja. Gusti Allah ki mau suke kok, Maha Rahim dan Maha Pengertian. Bener Maha Pengertian. Nah, Rasulullah malah dosa. Wis pokoke ndonga wae, pas ndonga wis pokoke ketok mesake lah ngono ya. Nang ndonga Gusti Allah ki sing ketok mesake. Ukur nangis. Kalau nangis, beneran didit ora apa-apa.
Sing ngono malaikat kira masa durung payu yo sebar pokoke. Nanti yang Yo yo arep dene yo. Ya urung payu ya Allah, kula niku S1 ya Allah. Masa ora payu. Kula isin kula. Ampun mangwirang-wirangke alma mater kula. Nanging Gusti Allah ngurus alma matermu. Nih, jadi doa-doa ijabah itu banyak. Yang paling penting begini, berdoalah dengan amal soleh. Berdoalah dengan amal soleh. Duwe hajat di kekarepan. Tak duwene sedekah ke anak yatim, orang-orang miskin, orang kok memperalah anak yatim untuk berdoa, enggak, tapi menjanji iki ngono kuwi kok. Jadi enggak masalah kita menggunakan fasilitas-fasilitas yang sudah diberikan oleh Allah. No. Satu lagi. Amalan apa saja yang boleh dilakukan perempuan yang sedang haid? Banyak. Satu, wirid. Begitu azan, bias pengganti sholat wirid. Ya istighfar mola, astagfirullahaladzim, boleh. Yang hafal Quran menghafal, orang membaca loh. Yang tidak boleh itu kan menyentuh mushaf. La yamassuhu illal mutahharun. Yang tidak boleh menyentuh. Nek nak menghafal ke boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin apal Al-Qur'an hadis boleh. Jadi wong wedok haid yaksinan kena, anggere ora nyenggol Al-Qur'an. Zikir kena, wirid kena. Bersedekah silahkan. Banyak amal yang bisa dilakukan pengganti amal sholat tadi. Kemudian orang yang haid itu pada waktu haid memang diutamakan untuk memperbanyak istighfar dan bersedekah. Oh gitu. Wis ngamal utamane wong sing haid gitu. Wong haid iki beneran to, Mbak. Syukur 15 dina, ora salat 15 dina lumayan. Wong pas wae arep salat njuk wegah wae to. Sing lenang rasa kepengin haid ya. Kepengin ra salat dadak pengen haid barang to, Mbak. Jadi yang diutamakan adalah istighfar dan memperbanyak sedekah. Itu amaliyah perempuan yang haid itu. Terus nak haid niku sing penting karo bojo sing rada apian. Nak sing wis ndek bojo. Sebab wong wedok haid iki biasane bojo lenange kerep jengkele. Gitu. Jadi wong wedok sing akeh haid wis ndek bojo karo sing lenang sing pokoke sing apik lah. Wis karo le nak biasane ra nyedeni kopi, kopi apa kopine ngono. Kalau nak nesu-nesu terus repot iku. Apa nang ndek haid kesuwen, repot. Nah iya, nafsu tidak tersalurkan niku marake jengkel. Mula wong wedok kudu sing apik. Nak pas jenengan haid sing lenang muring-muring. Jenengan pikiran positif saja. Oh wajar bojoku muring karena ngampet. Wis ngono wae. Itu. Dan ini tidak perlu kita sela, itu enggak perlu. Karena wong lanang itu kalau usia-usia 15 sampai usia 40 kok wis di bojo itu memang ya seminggu minimal ya 2-3 kali, Mbak. Jadi sing di bojo iku kudu mudeng karepe bojoku. Nak sing lenang tekas muring-muring, nah iki berarti pengen kan ngono to. Nah nak pas ora haid, nak roh wong lenang gur muring-muring wae ngono ki, Mbak. Lak dandano sing wangi. Pak, saya siap. Ngono mlebu kamar saya siap. Ngono carane. Ora ana sing tekon iki aku beneran lho. Nek mulane nek urung duwe bojo meneh ngono ya ta. Bisa nerangke wong wedok kuwi lah ya mencurigakan gitu. pertanyaan, Mbak. Apa? Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon tunjuk maupun permintaan. Bagaimana cara untuk menyikapi kita dizalimi seseorang atau difitnah seseorang? Iya, teko telat. Oke. Bagaimana sikap kita terhadap orang yang menzalimi kita dan menfitnah kita?
Pertama tabayun, kalau bisa, kalau memungkinkan kita tabayun. Kang aku kurang. Jangan marah, jangan dendam. Terus pokoknya kita sikapi tetap positif. Aku ngono kan. Yang kedua, doakan agar orang dapat petunjuk. Kalau memungkinkan, ngeterono ater-ater yang wong sing menggolimi dan membuat fitnah. Ngono ku mu'alaf wi. Iku mau Allah yang terbujuk hatinya. Iku awake dhewe nek difitnah kok arep ngono lha ya genti apa tuh ya. Ning lakonono, dongakno biar dia mendapat kesadaran dari Allah. Yang kedua, sing dhek seneng apa wenehno. Iku anggere ping 10 ora dhewe ya wis takluk. Di peta ini karakter seneng. Nah, Di peta ini karena seneng. ya ora apa-apa. Terus malah tambah seneng. Ya beneran kan, berarti saya payu. Loh kita membuat senang orang itu dapat pahala kok, guru. Ya membuat senang ojo bersenang-senang loh guru. Sing mau lho seneng ning ora entuk seneng-seneng. Itu kuncinya. Karena pokoknya apa ngono kan yo jagane bojoku sih. Lah iya to iki delok-delok kan ngono to. Karena kita itu kalau ada tamu perempuan, bojoku yang takon lalu jagoki ngono kuwi. Soale nyuwun sewu, nang ndi-ndi coba kiai itu warna luru wedokan ru bojo. Jadi kadang tuh ya, Pak Solihin, saya tuh udah lama ini enggak. Ini gawane serondo. Tolong dong carikan yang seperti Bapak. Lah sing kaya aku ki sapa ya? Aku kan ngono. Lah ngene iki nek aku lek komunikasi karo bojoku ki ora inten, ora pinter, bojoku sing nesu kan. Iku. Wong pernah kok ana perempuan rumah terang karo bojoku kok. Punya saya mau kok dijadikan kedua dari Pak Sofi. Bojoku kan ngamuk. Wih aku dulu. Wah repot gitu. Itu jadi tidak apa-apa, dizalimi, difitnah, jangan dendam. Itu pahala yang sangat besar sebagai investasi pada kita. Tetap berbaik saja dengan dia, doakan mendapat petunjuk dari Allah. Oke, saya kira itu jam 7 kita sepakat, jam 7 selesai. Semoga Allah memberikan keberkahan kepada kita semua. Kita selalu diberikan petunjuk Allah Ta'ala, diberi istiqomah dalam ibadah kita. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin. Ma inna sanan barakatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa barakatan fi ahlina wa barakatan fi ahwalina wa barakatan fi hayatina min ad-dunya hatta al-akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa dunya wal akhirah. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma ya Allah ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Allahumma akfini bi halalin min haramika ya Allah wa akhlini bi fadlika man siwa. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana rizqan halalan wa tayyiban min ghairi tabin wa masaqatin wa dharin wa nasabin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqutilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'il sayiat wa tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighuna biha aqsal ghaya min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.